Sugeng dalu, selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam, ngaturaken sugeng wilujeng dalu. Duh. Agek sak kecapae pating pecotot. Wilujeng ora wilujeng, Wilujeng dalu. Boten kados padatan. Ya. Menika sinten nggih? Oh, durung tepung karo nyong kowe ya. Dereng tepung-tepungan. Ya, kiye wayang cara kebumenan nyong jenenge Jiweng. Nyong apa jiwe? Nyong jiweng. Nyong kowe angger cara Purwarja yo jak kowe nyong kowe aku. Nyong jenenge Jiweng. Oh iya. Aku jenenge Jiweng. Nyong jiweng. Ya. Sing kuwi sijine. Takon karo nyong jenenge Caguplo. Kowe ya nyong. Nyong ya jenenge Caguplo. Nyong kowe ya aku. Aku ya nyong. Nyong saka Jawa Timur kok nganggo cak. Caguplo. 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 Ora cak angger cak ki car Jawa Timur. Oh, nek beda. Kebumen ki Caguplo. Cagupluk karo nyong jiweng ora karo nyong Caguplo. Caguplo ora Cagupluk. Ya cak, ya cak. Gupluk apa guplok? Guplo. Guplo. Ya Caguplo. Ya jiweng ro caguplo. Ya Jiweng karo Caguplo. Ya, wah derek tepungan gladiwano ya jiweng karo tepung kanji ya kena ya. iya karo sedaya masyarakat menika wonten Bojongsari. Masyarakat nggih. Masyarakat sedaya wonten Bojongsari. Derek nggih gulang tepung nggih pangapunten. Ini basa Jawa tapi nyampur-nyampur enggak apa-apa nggih. Nggih menika kula derek ngregengaken suasanten. Swasana ora santen. Swasana. Aja dibasake. Suasana wonten dalu menika ya capet-capet sak iso-isone nganggo Jawa. Kok muni cawet-cawet apa kemang? Capet-capet tuh sedikit setetek-setetek. Sedikit-sedikit aja setetek-setetek. Ya. Nek setetek kuwi mimi, kuwi nek setetek. Ora mimi, aku ora mimi kok. Lah nek sing nggo gawe mimi Ibayu apa jenenge Jal? Nek ora tetek iki lho. Itu apa? Tetek nek cara kene. Oh nama tetek. Ya nek cara nggonmu apa? Sulawesi. Susu. Wis. Susu kok aja diomongke kaya aja diomongke. Lah ya tadi iki jenenge dudu susu. Dudu susu. Opo? Ning jenenge pentil. Ya istilah beda-beda. Ya. Beda-beda. Nek cah cilik-cilik itu sebutnya juga beda kan? Beda. Apa itu tadi pentil? Pentil. Ya. Pentil ya, Cak. Ya, pentil. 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 Aja pentil. Pentil. Beda. Beda. Pen. Pentil. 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 Nah, pentil. Apa? Pentil apa? Ora pentil. Iki rasa molor, nek pentil molor. Pentil kok pentil. Ya wis jenenge ora iso. Ya sak iso-isone ra apa-apa. Ya wis ora apa-apa. Ngarani itu loh. Ya. Sing penting itu kan hari ini kan apa jenengane Merti dusun, Merti desa napa niki desa. Ya, desa. Nggih, menika nembe sekali ini nggih Selama wayangan. urip urung tau wayangan Mbak Luar Elisa. biasa, mugi-mugi menika apa startingnya wiwitane wiwitane anggenipun panjenengan sedaya tirakot bersama-sama. Tirakat ora tirakot. Nggih, menika dadosaken rejeki ingkang lumintu Amin. kados sedaya ingkang sampun rawuh, ingkang sampun bekerja sama gotong royong menika dadosaken pagelaran dalu menika saged lancar. Sedaya kagungan pinaringan sehat. Sing pentingnya sehat, bar kuwi rezekine akeh. Paring sing indis ekonomi rezeki rodok seret, sesuk paringi sing luancar banyu mili deres kelebes. Ya, lancar, deres kaya wong nguyuh ngono. Emang nek nguyuh deres sih udan. Nek aku wong normal ya deres. Nek ora normal ya cerik. Ya ora, deres itu kan untuk lingkup yang lebih luas. Nek pipis kan mung sak sitik. Ya. Jenenge yo
Mancur, metune sedidik tapi kok melembare ombo ngono lho. Lah iya, tapi turunnya dari atas ke bawah kan mancur bukan ya? Deres itu dinggo udan rewes. Udan dinggo udan. Ya nek nggonku mancur pancen kok. Hah? Mancur metune. Iki bahasa apa to, Pak? Nek tempat kamu mancur enggak kamu? Enggak. Ya enggak to yo. Enggak mancur ya? Enggak. Ya. Mosok enggak lah. Enggak, wes iki bahasa apa sing penting dongane dalang iki dongane. Ya, betul, Mbak. Kula sinden nggih sagete nggih ndek donga mawon. Lan saged caos pangilibur kemawon. Ya, ning sadurunge ngaturke panuwun katur Pak Lurah Bojongsari, Pak Edi Iswadi. Pak Edi Iswadi ngaturaken matur sembah nuwun ingkang kotoh kathah sanget. Awit sampun menggelar pertunjukan wayang kulit dalu menika yang sangat luar biasa, door press sak pirang-pirang dirawi kalian Ibu Bupati lan kula nggih saged sowan wonten mriki secara dadakan. Wah, aku makasih lho Pak Narko. Aja ngomong. Aku wis kemut-kemut sirahe. Sing pentinge kan saged sedaya lancar. Lancar, kompak wis ngono. Nggih. Pak Lurah tanggung jawab. Sembah nuwun. Aku engko njuk pamit terus sapa ayo? Karo aku. Iya. Ora apa-apa. Nggih, menika caos panglipur Ya, wonten monggo Mbak pamundhutan. Elisa. Ini juga wonten layang. Monggo, coba. Ada layang. Lagu penyuwun Gubuk Asmoro kalian Podang Kuning saking Bapak Mukhidin. Pak Mukhlisin. Mukhidin. Iki ketua panitia, Pak Mukhlisin. Oh, tapi tulisannya Mukhidin. Wis Mukhidin ya. Nek Muhyiddin oh, kowe Mukhidin. Kae mungsuhe Haji tukang bubur kae lho. Oh iya. Kae Haji Mukhidin kae. Anggota Linmas Bojongsari. Oh nggih, Gubuk Asmoro kalih Podang Kuning kalih wau apa? Caping Gunung nggih. Gunung siap. Monggo diaturke Yang mana? Gubuk Asmoro riyen apa Podang Kuning? Yang Mas Jiweng nyanyi milih Mas Ya, Jiweng. Gubuk Asmoro mawon riyen nggih. Oke. Ya, saking Pak Muhyiddin. Idin. Ucap. Oh, Caping Gunung. Mangke bar niki mangke Caping Gunung. Oh iya. Iya. Napa jeng Caping Gunung riyen niki panitia mau lho sing ngersake. Nggih, nderek. Betul napa nggih? Nggih. Ya nanti setelah ini terus lagu ini yang kedua. Caping Gunung pakai bowo juga. Pakai bowo, yang bowo Mbak Elisa. Oh, nggih. Terus nanti yang ngepas apa yang ngepas apa ya? Jenggleng. Nah, yang jenggleng, itu yang jreng gitu. jenggleng, Iya. yang jenggleng nanti yang gambang. Oh, yang gampang. Iya, iya. Kamu dari Sulawesi, kalau ini dari Amerika. Yo. Wow. Yo. Nyekel. Wah, iki aku kudu nganggo basa Inggris. Iya, harus. Jajak. Good night. Hello. Hello, good night. Saklare. Hello. Saklarnya. Ha. Nah. Oh. Oke. Ayo. Good night. Wong nyong jare Diwang suli. Good night. Good night. Hah? Good night. What's your name? Can you speak English? Mr. Topo. Mr. Topo. Where do you from? Where do you from? Dari mana? From itu dari mana? Kang Gombong. Kang Gombong. It's far away from here. Huh? Is it far away from here? Ora adoh. Ora. Ngono jare saka Amerika ora. Kandel kan. Ujarku men mundak pangkate, mundak bayarannya tak kok ke Amerika. Lah wong nyong gelem menyat wis matur nuwun. Wong nyong nuntune ompong. Ya. Nggih. Kenalan iki Mbak Elisa, Mas Topo wis kenal Nggih. to. Nggih sampun Pak Topo menika. Kula gumun kali Pak Lurah mriki. Sepape napa Pak Topo? Wau siang nyuwun Siang. lagu iler-iler. Ler-ler. Niki terus
Napa wae gugur gunung. Gugur gunung. Nika nandhakaken nika piyayine blobo. Blobo itu Nek apa? gunung kan dhuwur. Dhuwur. Lotah, piyayine lotah. Oh, itu. Enggak suka Ana wong membayar. nyanyi cung. Cung. Panitiane ora gelem joget Rawen. cul. Kasih. Lebih-lebih kok neng jenengan bar nyanyi cung melih. Cung meni itu apa? Iki ngene Mbak, iki nek teruske ora rampung-rampung ki arep omong wae. Jajal, sampean sing nembang men dijogeti. Aku biasane ngomong mergane apa gumun karo bojone kono, Mas. Gumune sedege urip nyong menangi budalang ana lagu ketuk goregalo kaya ketok. Lambemu. Alus jogete alus. Lah nek Mbak Warti piye Mbak Warti? Mbak Warti kok ketok. Maju mundur Maju mundur. Tapi apik bojone jenengan lho. Bojoku piye bojoku? Alus bojone Jajal jenengan. baleni bojoku. Niku goyang dalam ngene niku. Nong gumun karo penyanyi ki ya. Aduh, penyanyine cantik. Alah. Iya. Kowe bojoku po. Wah, bojone sampean. Ya, wis mikir seleke. Wong dalem kok sengit. Saben bengi. Aku kaget. Aku kaget sekali. Teko meneh amplope po, teko meneh. Jajal. Kayak udah amplop bakso. Bakso. Sing bakso kuwi sing jenengane bakso sing ana indil-indile. Kayak duweke nyong. Nyawa. Waduh. Lampune gunas, lampune. Iki nek adune kaya ngene aku wedi lho, Pak. Wedine Ya kan nek cara wong lanang itu kasar gitu loh maine. oh njaluke maine halus iki po. Oh, Aku alus ya. takut. Jajal nek halus Aku kan jajal. belum nate. Belum Sing pernah. alus. Iya. Jajal, sing halus wir. Pelan-pelan dulu, baru perkenalan pelan-pelan dulu. Memblondrok. Oke. Oh ngejan. Tapi nek ngene seneng aku. Seneng ya? Iya. Ketemu wong gemblung seneng. Seneng. Ana wong gemblung ngarepe wong petuk. Gemblung Gemblung karo petuk. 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 Ya petuk. Aku gemblung. Kamu gemblung. Petuk. Aku petuk. Tunggale dengup. Dengup, sapa sing dengup? Kok aku lho. Kok sing kok aku. Lengup. Lengup itu sapa sing lengup? Lengup. Lengup itu apa? Lengup apa? Lengup apa? Dalange. Oh, dalang. Dalang itu lengup. Lengup itu apa? Oh, bagus ya, pancen Wah, ya. dengup bagus. Dengup. Dengup bagus. Oh, bagus dalange. Mas Dalang dengup. Ya, ora apa-apa. Wong bagus seneng. Dinekke lengup wong bagus seneng aku. Kamu ora pati dengup kamu enggak? Aku bagus. Iya, kamu enggak lengup. Dalange lengup. Lengup badane kowe. Aku apa? Lengup Aku ya lengup. Lengup iso nggo cantik. cantik. Oh iya, aku lengup banget. Nek cara kene cara alian Mbak Elisa, Alian? nek cantik kuwi runtes. Runtes. Iya. Runtes kuwi ya main-main. Tahu runtes? Aku runtes. Kepengen ngerti runtes? Aku runtes banget kudu. Kayak runtes banget kae. Kepengen weruh runtes. Pengen kan? runtes. Kula Kepengen runtes mboten. runtes. Oh iya. Oke. Lisus.
yen memajang mangkara janur Mak Blu, Kok gelem-geleme ngolongke mik dadi buru topo. Mak jupuk dhewe kok. Ya asisten pisan-pisan. ya. Pisan-pisan. Wong gemblong kok diasisteni. Bejane wong gemblong. Kembang Seneng banget dijodoni wong ayu. Wong ayu kondang. Wong ayu kondang, Rambutnya abang. rambut abang, Butebang. but tepang. Ya, butebang. Tumulong. Nek topo mbutiting. Butiting. Rambutnya keriting. Bute. Ya keriting rambutnya nyong keriting kabeh. Ya, Garinyong lah ya. ya, Garinyong bok darah nyong leteng nembang. ya, coba. Patitan sarwi Panas udan. Nganggo parikan po. Ngalembono desa Bojongsari. Bojong Niki Mbak Elisa, kula kepengin ngetes sindene jenengan Rin. bintang tamu sih. Bintang tamu Mbak Elisa. Ngalembono desa Ngalem. Bojongsari. Desa Bojongsari. Oh ya. Keri-keri. Keri-keri. Terus kukuran. Ya bener ya. Kukuran. Sedaya warga desa Bojongsari pinaringan sehat barokah lan lumintu karaharjan. Temen dawa temen ya. Ora parikan ning maca buku iki. Nah. Seniki kula tak ngetes sindene Ya sampean. ning ora perlu kesuwen ya. Nah, Kang Kusnul Kang tengah disit. Ngalem Pak Lurah, Pak Edi Iswadi. Pak Edi Iswadi. Ayo, Cul. Cul. Ana meri Ana meri. Mary. ning pinggir kali Pinggir kali. Pak Edi Suwadi Iswadi. Iswadi bagus sekali. Ya, pinter. Siki Bu Warti. Calon nambahi ki engko Pak Lurah iki. Ngalem Ibu Lurah. Nah, Jajal aja Pak Lurah bae ngopo Bu Lurah cemburu. asmane Bu Sri. Sri. Bu Sri. Bu Sri Tuntasari. Bu Sri Tuntasari. Ayo, Tuku roti tuku roti. Ning Wonosari. ning Wonosari. Ibu Lurah Sri Tuntasari. Lurah Sri Kuntatari. Tuntasari. Tuntasari. Ora kuntat. Bu Sri Tuntasari. Ibu Sri Kuntasari. Tuntasari.
cantik sekali. Iin. Mbak Kepet- Iin, Ngalem Pak Carik Bojong Sari. Kayak kan apa Lurah? Ya. Terus Pak Carik. Lurah, Pak Carik. Ning ora apal asmane iki po. Bu Carik. Bu Carik ngono wae. Namanya Bu Carik. Bu Painul. Bu Carik ngono wae. Bu Carik Painul. Wainul Kairul. Ayo, Nganggo jarik nganggo jarit. seko Nganggo jarik saka gulu. seko Bojong Sari. Solo. Solo. Bu Carik biyayine pancen lomo. Nah, pinter. Solo kok lomo. Nah. Oh karo O kok ora gathok yo. Wong anu cek gemblung. Solo kok karo Eh, Ambar. Ambar. Apa? Ngalem sapa? Ngalem Bu Carik. Bu Carik maning. Ayo. Ayo Mbak. Ayo, Bu Mbak. Carik yo cak-cek. Ana kiri Waduh. Aduh, Kowe ngarepmu ku cirike ngarepmu. kiri kenyong. Jenenge asu. Wih, bone kire. Yen Bu Carik pancen ayu. Ya. Wah, Siki karepe aku nek iku. ora njajal Budalang sing nyanyi gedhuk orang marem. Budalang. Nah, mau dere arep nembang. Aduh. Ayo. Pak Lurah ya kenal. Pak Lurah yo. wargane mawon nggih. Nggih. Iya. Apik. Yo. Kok ngurumuni kok apik. Oh, urung ya. Ayo siap. Si rok lu, Cul. Tuku teri Waduh, Putri. apik temenan. karo semur. Aduh. Mugi warga Bojong Sari pinaringan panjang umur. Amin. Cerdas. Ki piye? Kowe piye karepe kuwi? Karepe piye kuwi? Paringi panjang umur langsung. Kowe karepe piye kok nibo? Aku mbasa krungu ini dalang nembang kok ngrantet. Nerenyuke nang pikir. Edian kowe. Semedot rasane polisi. Kowe saranu seneng bojoku kowe, Pak. Non, Oh, Saranu seneng bojoku kowe. Kayane. oleh apa? Ora. Oleh sampean tak jane bojoku tak imbu. Tak imbui. Bojomu ompong kaya ngono ya. Oh, ala tak imbui, Mas sampean kan siji. Hah? Sampean tak joli bojoku wis tak imbui. Dimbuyi apa? Niniku. Wis. Ayo. Oh, malah justru nek duwe bojo sing ora duwe untuke go nyakot ora keri. Kur mlayu-mlayu tok kotat. Ih, tiru-tiru. Iya kan aku bayangin. Berarti kan wis tahu kan? Ayo. Ya aku Ayo. bayangin, mengimajinasikan ngono lho. Kena apa kau ilatnya? Soalnya masih punya untu. Oh iya. Jadi yang tak pakai ilatnya gitu kan tak pikirin koyo ngopo to nek ra duwe untu. Ngapa sih? Ayo. Ingin ya. Ya. Moga Ya. sampe dikeresaken basane. Panas udan panas lengaleng. Pak Dalang. Wis ngerti, wis meneng. Sampai gunung. Dendam. Mendem Mbak Alisa mendem kok. Aduh. Galuk tombo iki kok. Dombene nang mari.
Domeni ben mari. Wah, mari tenan iki. Mari ya. Mari ya, Mbak. Bareng Domeni mari. Wis. Lega ya. Weh lega banget. Plong banget. Kayak wong nguyuh plong ya. Deres wis. Wis rasido menden. Po, kok didilati, Po? Ayo siapa? Maju. Semprot ke po. Buh ngono kok. Sing seru. Buh. Sing seru. Kuwi sing metu ababe. Wis wong oleh 100 ora apa-apa teles. Ngelek idumu dhewe wis. Oleh 100 teles ora apa-apa. 100 Kang Sapa. Ora sih. Wong anu tapi Mbak Elisa nyemprot Ya, beda lho Mas. bedane. Bedane nek wong ayu Ya, kenang kene Mas mau rasane semprot rasane legi. ambune Ya ana rasa Wangi. terus mangan bakso. wangi ya, Wangi stroberi. stroberi. Allah Sing nyemprot wong elek. Nek Sing nyemprot Kusnul. lah ora lah. Dan Kurang tahu, coba dulu. Nek Kusnul ya badut. Ya. Allah senengnya. Semprot maningnya. Ya wis. Nadyan wadon sarta langsung di zaman berjalan jarang kelingan saiki ana
Wis joget iki wae. wis. Sampun. Nek muni jejer wong ayu kok mbungahi kaya apa. Bungae wong ayu kon. Pisan meneh Mas Topo karo Mbak Elisa. Iki Oke. milih Mbak Gubuk Asmara apa podang kuning? Oh nggih, tapi Nah. kadosnya niku aja Nggak, mundur nggak, pras Mas. rumiyin. Oh, nggih. Ya monggo Pak Lurah menawi Pak badhe Lurah wonten ya yang mau ambil ini dari panitia napa sinten? Babi medhet undianipun saged wonten Undian? panggung. Mangke monggo. Wonten panggung Saged. saged. Oke. wonten panggung mawon Pak Lurah. Ya, Monggo mriki. Monggo Iya. Pak Lurah saged Lurah. mengundi mungkin beberapa dulu, mau berapa dulu? Oh, Wah, jen. bintang tamu. Ambil berapa, Pak? 5 Mau berapa dulu, Pak? Di situ aja biar panitia ke sini, Mbak. Oke. Waduh, cemburu. Bojone Awas, kon bali bojone disit. semburu. Aman menika, nggih. Berapa dulu, Pak? 4. 4? Oke. Satu dulu. Oke, saya bacakan, Pak. Siap. Hadiahnya apa? Tolong kipas angin. Kipas angin. Di bawah sini, Bawa Pak. ke sini, Mas panitia. Bawa sini. Pasangin monggo. Sama sepedanya itu nanti buat Buat saya. saya. Baik, untuk nomor yang mendapatkan kipas angin nomor 0115. Nah. 0115. Ayo. Tolong. Kita panggil Oh, ada satu tuh, kali tuh, lagi. tuh, ada. Adik-adik maju ke depan. Monggo mriki, monggo. Ya, lari. Wah, Oh, iki. bocil jebolan Iya, iki. anak-anak Iya. nonton wayang ini harus difoto dulu. Mas Ya. fotografer siap. Monggo panitia juga di atas biar ini Pak pemberian ke. Saya cek dulu ya, Oke. Ya, sesuai. Namanya siapa ini? Mas Yusuf. Mas Yusuf. Oke, penerimaan hadiah dulu ya. Diterima sebagai Sudah? pasangin. Baik. Terima kasih. kasih. Selanjutnya hadiah yang selanjutnya Kulkas. diambil oleh siapa, Pak? Oh ya. Gantian sinden. Bu Sinden. Nah, oke, sinden iki berkain nek sinden iku. Coba. Baik, saya bacakan untuk hadiahnya apa, Pak? Kompor gas. Kompor gas bawa ke Oke. sini. Yo. Bawa ke sini. Nomor 01465. 01465. Ya. Tolong. Saya panggil 2 kali lagi ya. 01465. Kalau ada langsung angkat tangan dulu baru lari boleh. 1 kali terakhir. Di mana? 01465. Hangus. Angus. Terus. Ambil lagi. Nih tergantung tangan sinden-sinden ini ya. Oke, ini tangan budalang ya. Semoga dapat. Coba. Pasti aja orang. Semoga ya. 01283. Ya, tolong anjuk barangnya. 01283. Ayo. Wong melaju Mana? Itu. 01283. 1 kali panggilan terakhir. Di mana? Kosong. 01283. Hangus. Angus. Ada? Oh, ada Oke, ya. Oke. Aku tulis ngomong mikir kasing melaju wonge malah orang melaju ngene. Oh, sesek ya. Oh, gone wong nang mburi po. Oh ya, Ya. mari Mas. Ngene melaju, Mas. Kompor gas nih. 01283 betul nggak? Dicocokkan dulu, po. Betul.
Betul. 01283. Topo memberikan hadiah. Ming nyekeli, kamu hanya nyekeli saja. Ya, ambil foto. Menghadap kamera, menghadap kamera. Oke, video. Kayak ingon-ingone ya. Udah turun sana. Terima kasih. Mas siapa ini? Maaf, Mas siapa Mas? Mas Budi. Opa. Oh, Oh, Kopang. Kopa ya. Opa, Kopang. Magicom. Selanjutnya Magicom. Oke. Ya. bawa ke sini magicomnya apa? Bawa ke sini. Kowe sing nggowo. Oh, kayak wis gawan dong kan terima memberikan hadiah. Yang mendapatkan Magicom nomor 00177. 00177. Ada ya Pak itu? Ada panitia ya. Malah panitiane. Oh Pak RT. Pak RT Oke, Pak semule. RT. Selamat Pak RT. Mau gonyong bayi ya tela. Ana orangnya po? Itu Ada enggak? Ada. ada. Nomornya salah nggak Pak? Cek dulu Pak. Dicek po. Kan kulkas 2 pintu. Ada pintu. Ini berarti sepedane kok nang nyong berarti. Oh emang kowe piro nomormu ndi? Hah? Nomormu. Mbok. Nah, ini kulkas 2 pintu. 2 pintu. Ya. Kalau topo kulkas tanpa pintu. Ya plong-plongan. Plong-plongan. Gimana? Ini ada pesan dari Pak Kades. Ya. Nanti sepeda itu nanti jam 2 Untuk goro-goro. untuk goro-goro. Oh ya, ya, Pak? Oke. siap. Tuh Terima nanti yang kasih. akan memberikan itu dari Pak Lurah sama Ingkang Ibu. Oh, Ya, siap. dari Pak Kalau Lurah dan gitu Lurah. ini lagunya Podang Kuning Mbak Elisa, Diapit, si Gifta sama siapa Iin. ya? Sama Ambar. Ambar, yo. Ayo. Ambar sama Gifta. Gita. Mbak Elisa di tengah. Oke. Lagunya Podang Kuning. Yo. Aku tak gambang ya. Ora usah. Iki ramane dandut Mas. Iki. Ayo Gif. Ate Gif. Yo Bar. Nganggo bawa. Yo ora ketang sedelo. Monggo Mbak Elisa, nanti biar yang nyaut, Oke. yang nyambung ini 2 sinden dari Dujo Laras, yo. Nadyan wujud temong paksi Akawitalining prang halus manis nang ayo Mbak Ambar. Sewinggan kang Oke. Mbak Gifta, SMP kelas 1. Ya, Mbak kita. Mbak Cita. Gifta. Gifta. Ya. Oke, Mbak Gifta. Goleki si podang jenar. Iki anakku Mbak Elisa. Bagus sekali. Iya, ini SMP suaranya. kelas 1 adiknya. Hebat, Seno hebat. Kangko. Sip. Kembali. Lagi satu lagi dong. Satu lagi. Gifta. Ibu bunga hingga Niru Mbak Elisa. tiku Gongnya Ambar. Nyanding bisa dadi tombo
digarap gedruk cok men gumyak monggo podang kuning minangkani pundutanipun Bapak Muhyiddin dados Nggih po, Mbak Elisa meng ngasuh sikit diaturi lenggah. Iku uga ana request saderengipun ngaturaken wilujeng dalu katur punden kula saking Ngayogyakarta hadiningret. Nggih. Bapak Cermo Budi Cahyono saking Abdi Dalem Kraton Ngayogyakarta hadiningret matur nuwun. Sampun nyawiji kalian Pak Lurah Haryanto saking Gondang Legi Ngambal. Ugi pepunden kula kan adik kula Dik Kandar saking Purworejo. Mas Heri saking Tangerang, Mas Pujono Patut, Mas Ruli Wonosari kalian kadang kula Manggarae, Mas Iman Nurkayat ugi nyawiji matur nuwun. Wah, jan saking kathahipun Mas Poniman sak rombongan kalian Mas Agus Riyadi. Ugi Bu Marni saking Kutarjo Wirun matur nuwun. Ana request po saking Pak Ulan Gondang Legi ninggal katresnan. Nggo nyelingi iki didhawuhi Iin karo sapa sing durung karo Iin Kusnul 3. Ya, Iin dan Kusnul. Ayo nyelingi sithik ninggal katresnan. Ninggal katresnan Mbak Iin mriki. Iin ngadeg. Nyelingi terus. Digarap nganggo cara dudu gedruk cara reog jaranan terus mengko sing pindho digarap dangdut. Nah ya katresnan tak delok polahe utawa jogete Kusnul kaya apa ya iki jajal bisa ngimbangi Mbak Elisa apa ora coba mergo kan wingi wis adoh tekan kono saiki kaya ngopo goyangane malih ora ana bedane ora ono. Aku dikeki jajan saka Kalimantan. Oh alah kok le yo seneng temen. Jajane dudu panganan. Napa? Koteka. Wus. Kotekan. Niku nggih pun diagem. Dinggo.
Sakniki diagem. Tapi tak nggo mlorot wae lho. Ada kolor. Besok takon lho ukurane. Ukurane Pak Dalang piro sih? Mbak Ikin ngerti ora? Telu siji apa ya? Telu siji. Aku rene kok 35. Waduh, mulane mlorot wae. Ki apa iki pepundhen kula Pak Kiai niki. Nggih sampun. Rama Gus apa lali kula lho. Lali. Sinten nggih Mbak Marti? Gus Nur, ha nggih Rama Gus Nur menika. Ngasta wayang golek. Waduh, mbok pilih badhe ngasta niki. Ngasta. Garap anu cara jaranen co. Oh niki ora karo BR. Oh. Katur Bapak Lurah Haryanto Gondang Legi Ngambal, Sugeng Wukon Sugeng Dalu. Ya, Co. Ayo bar karo bar. Ya Bar yo. Nyatel. Ah, bar. Tambah siji meneh. Oh ya wis. Yuk, Karo Mbak Arin. Heeh Narin. Erin. Ayo. Turangga Seta. Tinggal katresnan. Waduh, pacak bulu. Nangis sajroning atiku sakwise Nggih. Pak Lurah Gondang sampun kula pinangkani. Sampun. Penutupe ya apa? Nggih. Gubung Asmara kembali laptop Mbak Elisa. Monggo Mbak Elsa. Dibarengi karo Ambar, Mbak Narin karo Mbak Elisa. Ya. Papat pisan. Narin, Monggo, Mbak. Ambar, Mbak Elisa. Gubung Asmara. Iya. Dikarep sing kompak co nganggo gedruk, nggo penutup, nggo pungkasan. Iya. Yo Mbak Elisa. Sekalian mangke ugi badhe pamitan kagem Pak Lurah rene badhe pindahan wonten Jakarta. Iya, langsung tindak Jakarta. Wong nek kondang ku ya sewengi iso pindho ping 3. Aku mbiyen malam Minggu ning Rio, iya, malam Senin ning Ngambal. Tahu kelakon. saged niku. Saged. Elok niku. Dilalah pesawate ana. Regane larang tak tuku sing baku iso bali. Hebat niku. Ning wis tak Tetagane niku lho. tak serpi sing bonang mangke nek kula mboten iso bali mangke sing makili kula sing bonang. Dilalah jam 4 wis tekan omah. Iya. Saged kelaksanan sedaya. Niki sesuk pesawate jam piro Mbak Elisa? Pagi. Pagi ya. Oke, gedruk cok gubuk Asmara. Yo carane temu sing sikra. Taman Juro. Oh ya, siap.
lagi Mbak Elisa. Oh nggih, menapa ini menika? Bu Dewan mau nyawer lagunya Dewan, Taman Juruk. Taman Juruk nggih. Rame-rame lagi. Iya. Ya. Nanti yang dueti vokal kakung Mas Topo. Oh nggih. Stil bareng karo gamelan. Iya, Taman Juruk nggih. Untuk Bu Lurah atau Bu Dewan monggo kula aturi nyapaken Monggo Bu Dewan. Ya. Taman Juruk iki didueti. Iya, sing dueti vokal kakung Mas Topo. Liyane ra ono sing iso iki. Coba anak lanang. Iya. Rame-rame. Nggih, kita tekan Kusnul bareng yo. Yo, bareng-bareng. Karungan tuantu peparinge Bu Dewan. Ya. Ya, nanti tambah 2 lagi juga bisa kalau masih turah. Untuk Mbak Warti dan Bu Suwarni untuk persiapan ya selain Persiapan. Persiapan. Toto. Ngetik lagi seperti tadi. Siap terima. Siap. Ya. Cok. Gamelan siap. Matur nuwun Pak Lurah. Kae tambahin gip paring lho. Mbah nuwun peparingipun Ibu Bilin iki Bu Lurah nggih, Pak. Bu Dewan Mbah nuwun. Matur nuwun Bu Lurah. Kasayanipun. Nggih saderengipun kula tutup. Kowe ya diparingi. Paringi. Ngaturke panuwun. Matur nuwun Bu Lurah. Mugi-mugi panjenengan ingkang kathah rezekine. Amin. Pak Lurah nggih sing kathah rezekine. Wis gentenan Mbak Elisa sing ngendika aja kowe wae. Mbak Elisa arep pamitan. Nggih, ngaturaken sembah nuwun mugi-mugi dadosaken berkah barokah katur sedayanipun. Menawi wonten lepat anggen kula matur kesalahan koto-koto nyuwun pangapunten. Nyuwun agunging samudra pangaksami. Nggih, somo-somo. Nuwun yo. Terus ki lakon ya apa? Sampun. Niki Mas Dalang panjenengan kuku sing tupa gumelung. Ngening kentiasanga pake kawangku sagung jajahan nanging sanget hangi kipi sang reksikane ka putra kang anjok saking wiyati kang anjok saking wiyati gantyo ingkang winursita tan kadhemapan alun-alun negaring Istina pelajaripun Raden Antasena den Bujung Sangya para kadang sata kura pating blaret pating blebrecan darane kaya mina katempuing jala